Ing jero pagunungan ing wilayah Tohoku ono desa sing wis dibusak soko peta. Jenenge desa Sugisowo. Dicerita yen ono pembunuhan masal sing gegirisi kabeh warga desa ilang ing wayah wengi. folklore tak lagi lagi nyelidiki misteri desa Sugisowo. Dewe buka dokumen lawas lan ngumboro ing gunung kanggo boleh jejak desa. Ungkasane, Dewe nemokake desa sing ditinggalake kanthi Swasono sing gegirisi ing alas cedar sing padhet. Omah-omah sing bobrok, watu-watu sing ditutupi lumut Lan regep kaya getih ing endi endi. Kaya kaya wektu wis mandhep lan desa kasebut tetep kaya nalika kedadeyan kasebut. Nalika takagi mlebu ing tengah desa dhewe krungu swara aneh ing burini. Swara singgegirisi. gegirisi, kaya nangis utawa ngeluh. Lan ora katon manungsa aku noleh wedi lan weruh wong wadon manggo kimono putih Raine pucet meripate kotom lan katon mehoraripmula muleh wong wadon mau muni kanthi swara serak lan alon alon nyedaki takagi medeni takagi nyoba bali menyang dalan nanging sadurunge dheweke ngerti deso kasebut ditutupi pedut sing kandel lan dheweke ora weruh metu Nalika dheweke ngumbara Takagi kesasar ing jero desa ing kono dheweke ndeleng pemandangan sing ora bisa dipercaya. Iku misbiah aneh karo boneka ora kaetung hanjing saka iku boneka- boneka kasebut ana ing pasuryane kaya wong urip lan ing antarane ana sing katon kaya wong wadon sing nyeeddadaki takagi ing wayahe bawa adem banget metu saka altar, lan kesadaran takagi ketutup ing pepetem saben jure dhewe tangi takagi nemokake dhewe ambruk ing cedhak lawang mlebu desa awakku ketutupan lumpur lan eling-eling marang boneka kuwi samar-samar kaya-kaya ngimpi Nanging sing dicekel takagi kaki boneka wong wadon mau. semre mrikso boneka sing digowo bali soko deso. Takagi nemokake ake yen boneka kasebut digawe soko rambut manung solan sopo wae sing demek boneka kasebut bakal loro mentang. Deso Sugisawa ora mung desa sing ditinggal iki minangka papan sing dikutuk minangka perwujudan edan lan dendam manungsa Takagi kagi nyoba nyekel boneka kasebut lan ngelingake warga babagan anane desa Sugisawa nanging swarane ora tekan sapa sapa ing desa sing ketutup pedut. Malah saiki kondo deso Sugisawa terus gudo pengunjung menyang jurang kutukan.